Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa ingkang rai ngaturaken pambagi panakrami kunjuka Paduka Koko Prabu. Ya jagat ya dewa ya pangabatra ya Yayi. Tatkaling gamurta panakramaning Yayi Prabu Sri Bathara Kesra kang wis tumenduk marang pun Kakang. Tak tompo kanthi tangan kula rawuh sawake marang Gumbala Remeketing Merdaya Amimbuana Bawa Lecana ya mung wae Yayi. Gumantining atur taklim ingkang roke mandura tumanduka Paduka Yayi Prabu. Kurawalan panampi kula paring pangestu Paduka Koko Prabu. Kula pundhing mastokan dadona ing kayuanan monggo kula ate hanya kecakaken anggen Paduka pinarak lenggah ngiras mantes ngenikmataken pasugatan ora kok canang minggahing tirting kang mawa raos. Wis ora kurang prayoga praban kang raka klakon sapedagong lawan Jati Yayi Prabu Sri Bathara Kesna. Mo dereng dangu rawuh Paduka Kanjeng Prabu ingkang putra Paranggaruda ngaturaken sumung kemeng pangabekti kunjuka Paduka Prabu. Sapa iki? Kula ingkang putra Paranggaruda wa Samba. Inggih anak kuli bocah bagus. Sira bangkit kat reh pangkut ngaturake pangabekti marang pun wonten tampa ya kene. Ya mung pangestuku tanpa lulu-lulu. Gurawanan panampi kula paring pangestu Paduka kapundi wa najan ari Paduka swala bumi ngaturaken sumung kemeng pangabekti kunjuka Paduka Koko Prabu Balarama kunthing kuwi inggih adiku di ya ndak tampa kanthi bungeng pikir mung pangestuku tanpa ana setyaki. Gurawalan panampi kula paring pangestu Paduka Kanjeng Koko Prabu. Kundura dateng Paduka Koko Prabu piye Yayi? Kula wawas sumengka pangawak Bajra. Paduka rawuh wonten negari Ndarawati Koko Prabu. Saderengipun boten paring cecala. Alitipun dlancang sakebet. Agengipun gandhek sakembaran. Upamya saderengipun paring cecala boten kitang janur sak suwek gamelan sak rancak badhe kula kurmati Kembul Bujana Andrawena Koko Prabu jagat Dewa Bathara. Ya Yayi, nadyan durung kasembadan bojo kramaning Yayi Prabu bombongen penggalipun Kakang wis ora kena ndak gambarake maneh. Ya mung wae Yayi. Apa to sababipun Kakang Dayadara prapting negara Ndrawati nganti mau ora pepuyan marang Mbak Ayu Musirawati? Pun Kakang nyingklak puspa denta tak gelak lakune tanapa ing Bantala. Yayi, bakal ana bab kang wigati mula tatanen luwih dhisik penggal Yadi.
anjrekeng puspita arum tasliring samira namrit sekar kadungko nyas gandanyo maweraras ronaning driya lunging kadung malengkung katyubing maruta mandha ing om Yayi Prabu wonten sabda tinimbalan Koko Prabu pun kakang kinodrat luwih dhisik linairake ana ing alam bebrayan tegese luwih tuwa pun kakang tinimbang si Adi nanging Kresna perkara kapinteran kawicaksanan kaluwihan mau ora mawas perkara anom tuwa derajat pangkat sugih lan mlarat kabeh umat ora unsat sangka cacat. Lah. Mula ora kena ketang den arani kebo nusu gudel. Pun kakang bakal nyuwun pirsa marang Si Adi, lah sing bakal tak takokake mengko ora liya babagan pasupenan. Duk nalika hari Sukra kasih kepungkur. Pun kakang nampa warsitaning dewa ingkang awujud impen. Jroning pangimpen pun kakang ngimpekake negara Ngamarta isuk rumangsaku peteng dedet. Tan kena soroting Bagaskarawati akeh sunaring dimar kang tanpa guna. Biar padang tetrawangan sirnaning gelap ijen malila tanpa ruwang ingkang rayi pamadyaning Pandhawa si Harjuna lenggah ana madyaning ora-ora kang luwih amba Yayi werdenana impening pun kakang Koko Prabu iki manungsa menika sagedipun namung dapur panginten-inten lah panginten-inten ing manungsa menika mboten nuncat saking 3 perkawis, 1 lali, 2 rusak, 3 apes. Manungsa sagedipun namung dapur panginten-inten menika mbok bile gambuh. Lah ngrembak babagan pasupenan duk ing ingkang Rayi Ndrawati sampun atos nampi wewarah sarta dedongengan magepokan kelawan pangipen. Menggah critanipun mekaten. Duk nakala pikulun Sang Hyang Pramesti Guru mandiri dados nalindra wonten tanah Hindu Mintaradya. Nggih wonten negari Kapilawatu. Jejuluk Prabu Sri Mahadewa Buddha. Menika nembe wonten ratu sepisanan. Lajeng Sri Mahabuddha nggih pikulun Sang Hyang Pramesti Guru hanyipta ipen winastan ipen Kadara Dasih. Nah, ipen Kadara Dasih menika kala wau patrapipun yen bengi ngipi esuk kudu dinyatani menika impen Kadara Dasih riptanipun pikulun Sang Hyang Pramesti Guru. Gancangipun rembag pikulun Sang Hyang Pramesti Guru mboten kiyat
ngratoni manungsa wonten tanah Hindu nggih wonten negari Kapilawatu Jengkar. Saking negari Kapilawatu lajeng nimbali Dewa Gangsal. Setunggal pikulun Bathara Brahma, angka kalih pikulun Bathara Bayu, angka 3 pikulun Bathara Sambu, angka sekawan pikulun Bathara Wisnu, angka gangsal pikulun Bathara Kala. Dewa Gangsal menika kala wau kadhawuhan jumeneng ratu wonten Madyapada angratoni titah ing Madyapada. Pikulun Bathara Brahma jumeneng Nalindra wonten negari Medang Kawi jejuluk Prabu Budawaka. Pikulun Bathara Bayu jumeneng Nalindra wonten negari Pedang Hawa jejuluk Prabu Bima Sakti. Dene pikulun Bathara Sambu jumeneng Nalindra wonten Medang Kawi jejuluk Prabu Samburaja. Pikulun Bathara Wisnu jumeneng Nalindra wonten ing Purwacarita jejuluk Prabu Soman Prajurit nggih Prabu Sitmata. Pikulun Sang Hyang Bathara Kala jumeneng Nalindra wonten Nusa Kambana jejuluk Prabu Kalayana. Lajeng Dewa Gangsal menika kalawu sami angripta impen piyambak-piyambak. Pikulun Bathara Sambu angripta impen suwengi dadi diperang dados 3 perangan pinaringan tenger iblis Adam Hawa. Pikulun Bathara Bayu angripta impen suwengi dadi diperang dados 1 perangan pinaringan nami turu ngipi pendhita wali. Pikulun Bathara Brahma angripta impen suwengi dadi diperang dados 1 perangan pinaringan nami Kawarsita Kacakra Bawa Kadarsana mewah Kadaradasih. Pikulun Bathara Wisnu angripta impen suwengi dadi diperang dados 3 perangan pinaringan tenger Titiyani Gandayani Puspatajem. Dene pikulun Bathara Kala angripta impen suwengi dadi diperang dados 1 perangan pinaringan tenger Kala Kali Kadal Tikus. Satemah impen ingkang semanten kathahipun menika kala wau boten kenging dados paugeran sapetahipun. Gusti santai. Banjur impen-impen semono akeh mau sing bener sing ndi kula kinten boten wonten ingkang leres jalaran. Impen menika namung lampitaning jalma nindra kembange wong turu lho piye. Inggih. Lah banjur sing bisa nemtokake yen kuwi wasitaning dewa kuwi piye Koko Prabu? Dewa sing gawe gesang nika mboten lanang, mboten wadon, mboten mapan, mboten dunung. Mapanipun Gusti ingkang gawe gesang menika wonten araos pangira-ira. Menawi paduka Koko Prabu tansah angripta budayaning impen, mangke Kogung Tanggung kepama mboten sida bebasan mburu cengkelangan delek. Yang dedek pengadekipun sedeng sedetaman tasih sempada kengingsan rira lalemane milang ngoni wirakaraka karana wirakaraka karana
yang bumi ndawek eca wawan sabda Nalindra kekalih Nalindra Ndrawati Prabu Sri Badra Kresna Maweh ingkang Raka Prabu Baladewa bebasan kanya dereng dumama Bantala nyinanga dereng ketinggal abang katungkul getering pagelaran yawe apa ta candane kaya kuda tilar pandingan Birata Medhot saking mantilan pihak ngarsa samira peting puri minggas tinggil binatrata rewanda seta sang pendan begawan kalian sing dupa kumelon ning kenyasan ngopeke sarta pawenuting ranu rem surem iwanaraka kingking lir manguswa kang layon denda ilang memarisi Badananira aduh kumal bocang ora nyomartani ya jagat ya dewa pangobatara yen ora sisip sangka panduluku iki Anoman inggih sinuwun padha slamet sak tekamu Anoman paring pangestu paduka mboten wonten alangan kula ngaturaken pangabekti mugi katur sinuwun ya tak tampa sira ngaturake pangabekti sakwise tak tampa suba tutukna dhisik nggonmu nangis jalaran siji nangis loro turu telu karep yen kagol dadine ora apik mula tutukna dhisik nggonmu nangis sakwise tutuk panangismu ana wigati apa to kowe teka-teka kok dadak nganggo nangis sinuwun piye awrat anggen kula gesang wonten ing alam bebrayan lamun gesang kula tansah rini sak dening risak ing raos ingkang punika keparenga paduka Gusti kula ingkang sinuwun ingkang abdi kabeh Anoman kapejah ana kewala sinuwun carane piye carane mateni piye kridaning ati ora bisa mbedah kutaning pasti budidayane manungsa kuwi ora bisa ngungkuli garsing kang kawasa manungsa telu durung den kawruhi siji ketemu ning jodo
loro tumibaning kabejan, telu tekaning pasti kuwi ana muhung astaning Gusti Dat ingkang mureng dat. Kowe iki jane pendhita apa kere? Pendhita apa kernet kuwi? Mongko yen kernet kuasane ngabani sopir. Nanging yen pendhita nguasani cipta rasa budi lan karsa kuwi pendhita. Mula ora jeneng muka pandhita kuwi mapane ana pucuk gunung. Tegese ngupaya papan kang aslep kinarya darsana panglimbanging ala becik kuwi pendhita. Lah kowe pendhita kok ngawur piye kowe? Eneng apa to? Apa ana upamadi sing kudu kok aturake? Inggih upamane badhe matur wonten setinggil kados-kados sanes papanipun keparing opatku Gusti kula ingkang sinuhun kula dherekaken jengkar saking Pasewakan Agung ingkang abdi kapianuhan badhe matur wonten mesa paduka Gusti. Yogyanira kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga Pandhawa iku kadangi dadi karepmu ngono yen ngono kowe tak tundung saka Pasewakan Agung jumujuga marang alun-alun Praja Indrawati senantinen ana sangisoring wit ringin sakembaran Kyai Dewa Ndaru lan Kyai Jaya Ndaru ora sawetara suwe jeneng ingsun bakal sumusul jeneng sira Hanuman nuwun pamit pangestu paduka ingkang nuwun. Hanuman malompat sampun Anoman ki mang ngopo to iki? Anoman ki mau ngopo ki mang? Teko durung suwe kados bali. Mila paduka menika kala ampun sare. Aku ki mbuh aku. Nek luwe ngantuk nek wareg turu ya aku watakku. Mila nek mblesek nentong ampun jero-jero. Penyang Mas Joko diujo kados bolak-balik tanduk. Aja guneman. Tresna wonten pangandika ing Dawuka Prabu. Iki mau Anoman ki wigati napa? Menawi paduka Prabu adring badhe mangertos lampahipun Anoman, monggo saderengipun paduka kula dherekaken manjing kedaton pepanggihan lawan ingkang rayi tetiga Jembawati Rukmini lan Setyabama. Kembul bujana Ndrawina langkung rumiyin Koko Prabu ya. Perkara mangane nak ketemu mriyen wis ana rampung gawe pendak dina dibaleni aku njaluk pamit bakal sumusul sikabe Anoman adreng penggalih paduka sembah sujud kula ingkang umiring jengkar paduka Koko Prabu Samba ngono wonten dawuh katimbalan Kanjeng Rama Prabu lan sira Setyaki wonten sabda tinimbalan Koko Prabu aja wedi kangelan beban kang padha gantung seba ngiras pantes ngombongi jengkaring pepundhenmu ing Mandura. Nono. Terwasa dawuh timbalan paduka lirana ingkang putra minta pamit namung raharjaning lampahing kang kula suwun mugi lebda ing karya. Samba Setyaki ndak sesun marang panguwasan ingkang agal jagat durga mendak kala sirna muga kalis ing rubeda nir ing sambiwala jeneng Suneja kondur angdaton. Purna sabdan Sri Narata Prabu Harimurti sabda Brahmana Raja sabdaning Brahmana pangandikaning ratu datan kena wola mali
Ngendika sepisan dadi bebasan pindha Tirta Kresna temetes sing blancang sita sayekti datan kena lemebit. Tedak jlok saking palenggan bantar bungkul kencan nedya kundrang daton angirang irang candane. Semarika den pratwa cemure sikwam talik. Titiyane Kandayana Sono kakak narang kapat mongso kandha amor wani pangrasaku pangerangi iku kalanggian gelar padang muncara tilon tumoner gedung nang surem sorot wetan padang
Jasmara hari mami Jelong cik kalau
istirahat sebentar ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Membenahi sing urung bener dibenerke. Sing wis bener ya ditambahi bener. Ngono ya, Mak. Coba wangsulana nggonku mbagekake karo kowe. Iki gendhinge Asmarandana. Aku yen wis nyuwara swaraku ra mantra-mantra suarane mamah. Mamah sapa? Mamah Hengki. Rungokno ya yo. Tak rungokne, Nduk. Coba. Suara suling kumandang suarane adem-adem dikamuli timbang mendem lelengati dalam imaku Gayeng ya, Nduk? Gayeng ya, Mak. Semangat, semangat. Lanjut. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, Nduk. Kowe lan aku sak rombongan kasembadan kanthi rancak wilujeng niskala nir ing sambikala suwan ngabiyantara ngersaning para pepunden-pepundenmu ingkang mapan ana halaman SMP Negeri 5 Ponorogo. Wong ngono. Iki kagungan ngersapa? SMP Negeri 5 Ponorogo ngenekake pahargyan nimbali kowe lan aku, Mak. Ngene ya, Nduk. Mitra dawuh para bapak panitia ingkang wis disepuhi panjenenganipun Bapak Kepala Sekolah penjane Bapak Dr. Andes Mulyono MPD. Iki dina loro-loro gawe telu-telu gati tegese sepisan. Ya kuwi mahadya HUT yang ke-69 SMP Negeri 5 Ponorogo. Wo ambal warsa kang wis kaping 29 taun. Wis pisan. Muga-muga kanthi pagelaran wayang kulit ya wayang Purwa bengi iki sing sore mau putuku nak sapa lali aku jenenge? Mbak Jopa. Aku ndek putu ya lalen. Bengi iki kowe lan aku muga-muga anyembuh marang SMP Negeri 5 Ponorogo makin jaya ya, Nduk. Bisa nimbulake ya kuwi siswa-siswi sing migunani tumrape nungsa bangsa lan agamane. Oh ngono. Ingkang angka 2
ya kuwi saka panjenengane Bapak Dr. Andes Mulyono MPD iki kagem sangu ya kagem kenang-kenangan pepunden-pepunden kuwi SMP Negeri 5 kang bakal purna ya kuwi tugas Nduk. Oh ngono yang bakal purna tugas antara lain siji penyanyi Bapak Dr. Andes Bapak Mulyono MPD sebagai kepala sekolah, angka kaloro penyanyi Bapak Mulyono ST, angka telu penyanyi Ibu Sri Widayati SPD. Wah ngono angka papat Bapak Dr. Andes Suyipto, angka 5 Ibu Rini Heru Setiamati SPD, angka 6 penyanipun Bapak Dasuki SPD, angka 7 Bapak Dr. Andes Mujiono. Iki bakal purna tugas jemaah. Mula iki wayangan bengi iki loro-loro gawe telu-telu gati. Muga-muga panjenengane bapak-bapak kang bakal purna tugas pinaringana teguh iman, rahayu slamet, panjang yuswa, murah rezeki ya Nduk. Allahumma amin. Terus perjuangane diterusake panjenengane bapak-bapak, bapak ibu guru sing isih nindakake amanah ya Nduk. Ngono ya Mak, ngono. Ingkang angka 3 sebagai wujud syukur beberapa bapak ibu guru yang sudah purna uga sujud syukur atas terwujudnya bangunan masjid lantai 2 yang sampai saat ini proses pembangunannya Nduk. Wah ngono bangun masjid ya Mak, ora gemen-gemen SMP Negeri 5 gawe masjid lantai 2 ning durung rampung mengko nek wis rampung terus ngenek pahargyan maneh ngono. Ora kitang ruwatan ya Mak. Ngiras pantes peresmian masjid terus ruwatan sebabe tak rasake lingkungan SMP Negeri 5 kene kok hawane rada gatel to Nduk. Ngono apa meneh kuwi pojokan sing kulon kuwi. Wah. Mula awake dhewe mengucapkan banyak terima kasih dumateng panjenenganipun Bapak panitia pahargyan dalam rangka HUT yang ke-69 SMP Negeri 5 Ponorogo ingkang wis disepuhi jenenge Bapak Dr. Andes Mulyono MPD. Ngono. Iki jane Gusti iki pancen maha weruh lan maha adil kok Nduk. Kok ngono Penjane Bapak Mulyono ki biyen yo bosku ning SMP 2 Kauman. Sadurunge Bapak Mulyono ki Bapak Ruskamto. Bapak Ruskamto ngastana SMP 5 kene, Bapak Mulyono ngastana SMP 2 Kauman. Lah penjane Bapak Rusmanto paring dawuh, Mbah, nek ku gawe gapura dadi aku arep wayangan, Mbah. Wis dadi Pak Rus dipindah. Iki. Ning yo ora ngilang-ilangi panjenengane Bapak Mulyono lan para kadang-kadang pepunden-pepunden Bapak Ibu guru terus ngenake syukuran wayangan bengi iki. Wah ngono, ngaturaken sugeng rawuh pepundenku Sinun Prabu Baladewa. Bapak Ruswanto. Ngono, uga ngaturaken sugeng rawuh dhumateng pepunden kula Bapak Nur. Imangge rawuh tenang. Dek mbeneneng ngepos Ponorogo ya nunggoni ngantek udan deres. Ngono so ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenenganipun Bapak-bapak kepala sekolah SMP Kabupaten Ponorogo ingkang sampun kasdu rawuh. Ora lali aku ngaturake sugeng rawuh marang kadangku sapa Kepala Ketua Pepadi Ponorogo penyanyi Bapak Sindu Prawoto. Piantun entengan kok Nduk kuwi ora mikir apa-apa. Sing penting kabupaten iki senine maju wae tenan. Kono sing mung ngantek uti-uti kene iki sing tukang nesu ning dhuwur. Ngono ya, Mak. Mula iki mengko awake dhewe ngaturake hiburan lan prestasi SMP 5 Ponorogo iki mengko ben diaturne Mas Gareng karo Mbak Mami karo Mbak
Suci Darsana. Oh ngono. Sadurunge Mas Gareng jumangkah saka Palenggan, mau ana titipan saka kadang-kadang panitia kok, Nduk. Apa lagu Mares? Iki tak wiwiti lagu Mares Perjuangan. Ira ya ngiras-ngirus memperingati kemerdekaan RI yang ke-80. Ngono ya, Mak. Mula tak suwun putuku Nak Utari. Nak Utari ngaturake langgam dibawani langgam proklamator. Langgam proklamator. Karo jumeneng ya, Nduk? Jumeneng sepote Mas, monggo matur. Nong. Sangka semangate sing senggak wis menembarak. Allah ilah. Saking penake niku. Ya iya. Ayo kuwi pancene bon-bonan saka Bungkal kan, Nduk. Bon-bon aku ngebon pemain penggira saka Bungkal. Sugeng dalu Mbak Tari. Sugeng dalu Mbah Yatno. Piye kabare, Nduk? Alhamdulillah sehat. Sehat ya. Seger waras lemu, Mbah. Ya disabarke ya, Nduk. Kabare kok durung diparengi karo Gusti ya. Ya bar iki terus disempeng neng ora ndang dadi. Oh, nggih siap. Ya nek ora ndang dadi ya nyambat bae. Pripun? Nyambat? Donga. Nggih mengke jenengan suwuk riyen. Nyuwun cah kaya ngono ki terus ndahne polaku. Diaturke ya, Nduk. Kunjuk nang ngersaning bapak-bapak ingkang kasdul ngelenggan, khususnya penyanipun Bopo panitia. Bawa nggih. Dua pupuk ta, Nduk? Nggih. Dua pupuk. Niki mboten duet kalih Mas sing niki. Ora usah. Oh, mboten. Wawan kok nguyuh ngengken niku. Sang pahlawan proklamasi tinggalane negara Indonesia Sabang sampai Merauke. Terus kondang sajagat raya
pupuh maneh. Anyipta dasarne negara Anyipta dasaring negara. Mijil Surya siji joni Dek tanggal 1 Juni taune sewu 1945 terus Pancasila Maha Sakti. Pinut timure lestari sanoswanta rasa darom nananu srana hangikat bangsa gagaran wujud nama Indonesia kemerdekaan tanggal 17 sasi 8 1945 ki pancen anugerah saka ilahi mengko tak percaya. Lanjut. putra fajar kang wis manjing tapat suci Mengko pungkasaning langgam lancaran lagu 45 kabeh pesinden jumeneng. Kabeh pesinden jumeneng. Terus Mas Gareng barang. Oke, monggo langgamipun. Dewi
Siap. Lancaran 4 5 yo. Jangan duduk dulu. Iki lagu mares, lagu perjuangan diatur kepisan. Di Mas Gareng jumeneng Mas Gareng nggih. Siap nggih monggo. Lagu perjuangan. Dados. Itulah hari
Srembake Mbak Mami, Mbak Suci tetep berdiri karo Mas Gareng. Turut, turut. Wilujeng dalu Mas Gareng. Alhamdulillah barokahullah. Kepanggih melih wonten SMP 5 Ponorogo Kukyatno. Mugi kebagas warasan kelancaran mungguing keluarga panjenengan ugi keluarga agung SMP 5 Ponorogo menika semakin jaya dan semakin maju. Amin, amin ya robbal alamin. Bahwasannya begini Pak Yatno, Mbah Kung Yatno, wonten pawiwahan dalu menika tasakuran hari ulang tahun. Menika ingkang angka 29. 29. Wondene ukiring jiwa raga wontenipun SMP 5 rikala taun 1956. 56 nggih. Iki wong loro wis do metu apa urung? Wis metu no. Taun 1956. Iki sing awakmu kok Jawa Tengah to? Iki saka Ponorogo. Iki urung diarani SLTP SMP ki durung. Jaman biyen ki jenenge ST Kung Yatno. Oh ngono. SMP 5 berdiri menjadi SMP 5 itu rikala tahun 92. 82 apa 92, Pak? Pak Guru, halo Pak Guru. 92. Jaman biyen ST. Sekolah teknik. Jaman biyen lagune sik eling to yu. Piye? Jam 7 budal sekolah. Terus Kaya ngene rasane wong dadi murid. Wirawiri saben esuk angudi kapinteran. Durung wis lamun durung antuk kursus. Kursus saking pamulangan. Kursus iku migunani. Niku nek cara maca opat ngoten jenenge napa Pak Guru? Ya jaman biyen ya apa aku ya lali kok Gak enek jenenge. ora nek jenenge blas ngerti ya iki to. Kuwi wong awur-awuran. Oh iya. Ya kok iso Kuwi nek awur-awuran. ira-irane ketoke kok pangkur. Nggih leres Gong. Ya mung lagune ki mang ora pangkur. Ngukur. Niki nggih sambung rapet wontenipun hari jadi wonten ing SMP 5 Ponorogo mriki Mas. Niki jenenge Sepenla Keren yu. Apa kuwi? Sepenla Keren. Tegese keren kuwi mau ngendikane Mbak Pak Mas Dr. Andes Mulyono. Keren itu adalah kreatif, energik, religius, edukatif, nasionalis. Tepuk tangan bagi SMP Negeri 5 Ponorogo. Kula kena diarani jenenge keren. Aku mau jam 7 budal sekolah. Zamanmu mbiyen kelas 1 SD lagumu apa? Kene. Aku. Kene ya. Zaman biyen. Isik zaman kelingan zaman biyen maca pat. Heeh, aku kae pocong. Pocong piye zaman biyen. Bapak pocong. Ya. Terus Cangkemmu marep mandur. yu lek nonton cangkep aja ning aku. Lah oleh Kok bethekan kene dhuwur kono. Lah kuwi jaman SD ku dhewe kaya ngono. Angger cangkem nek koncone. Oh iya, terus bacut. Anu capamu ing sendang. Pencokamu lamun kering. Terus Prapteng Wisma. Prapteng wisma si pocong mutahku waya. Kuwi aku. Lah aku gemen ya sekolah tenan. Guru ngulang tak gatekke ranking 1. Lho, beda. Lah. Aja mbok Aku ya diwarai lho. Lho, warai. Aku terima bapak pujung. Cangkemmu marep mandur ora ngono tok. lah terus. Aku suara gajah. Gajah. kene. Tenan lho yuk, iki tenan lho iki. Iki game salin. Iya Plen.
Iya ya Bleng. Iki sak leting karo aku Ndek. Awakmu pocong. Pocong. Ya Terus yu mami sleng Aku diwarai gajah-gajah. gajah. Piye? Contone piye? Guruku Pak Sindu Prawoto. Pak Sidul kang lenggah sak menika. Iya. Ya Sik kelas 1 Allah. SD aku. Terus Gurune karo muridé tuwek muridé ya. aku kok ya nggih. Kaya ngapa lagumu gajah-gajah kaya Gajah ngapa? piye gajah piye? Gajah-gajah. Isik kelas 0 SD. Anu iki 0 kok SD to? Ya tegese Paut apa piye? urung isik paut biyen Sing nol ki TK, SD nol. urung enek TK mbak Aku biyen. sik pelai grup. Playgroup wis Paut saiki ya. paut. Terus Piye gajah piye Nduk? Kowe tak kandhani cah. Gajah-gajah. oh winter iki. Mata kaya lalon. Iya. Yung lulu. Tuping dede. Iya. Terus Tatik nandu tali. Iho. Upit. Untuk tilik. Iya. Antah obat Oh, sik. awet. Iya. Terus Ide taya buben. Cendok, sik. Kowe aku yang duwe tembang kuwi aku. Iki sing perlu tak komplain nggih. Pak Sindu apa kowe? Sing Kok ngajarine kok kaya ngono iki lah tenan? ya. Wong jenenge guru paling ora ya. Ora masalahe muridnya kan sik cedal. Nah, aku kancane kuwi lho bocah lho. Lah kuwi mbok kon muni ngono lak ya padha. Heeh, padha. Sikil kaya bumbung. Ah, ya Nah, terus Ide taya buben. terus Mong lakune mikul. kuwi jaman biyen. Jaman semono. Jaman biyen saiki wis ada modernisasi Aku ya modern. tau diulang lho, Mi. Nggih. Zaman sekolahku TK. Nggih. Heeh, diulang nembang aku. Nggih. Nembange napa kok? Bangun tidurku terus mandi. Ini basa Jawa. Iya, nggih. Tangi turu aku terus adus. Terus Bubar adus. Terus Nyikat untu. nikat untu. terus Bubar adus anu tuh bantu ibu toh. Ngasih tempat turukku. tidurku. Lah ya turuku. Oh, nggih, leres. Sareku ngono ngopo to kok. Ya, terus. Mas Gareng. Nggih. Mbak Mami, Mbak Suci. Siap. Iki mengupas lagu 45 mau. Leres. Negara Indonesia. Angka sing paling gede dhewe angka pira Mas Gareng? No, angka 9. Nah, nama Indonesia abjadnya ada berapa? Adatnya Indonesia itu INDOSIA. Ada 7, Pak. Loh 9 toh. 9. INDONESIA. 9 toh. Ya sing telu tak korup ki, Pak. Ada angka 9. 9. Mulakno ki karunia dari Allah. Lah terus abjad I sampai A. Ya toh? Kuwi adanya angka nek dihitung abjade hanya angka 1945. Kok saged? Oh Kok iya, saged? saiki I. A B C D E F G H I 9. 9. N A B C D E F G H I Y K L M N 14. 1 dan 4. Pak. Terus D A B C D 4. Ya. O A B C D E F G H I Y K L M N O 15 1 dan 5. N 14 1 dan 4. E A B C D E 5. S piro S iki? A B C D E F G H I Y K L M N O P W R S. Ya. PQRS. Ya. 19. 19. Angka 1 dan 9. 9. Terus I 9 A 1. Adanya angka hanya 1945. Betul. Lho hebat to negara Indonesia. Nggih. Utek-utek ya apa? Lah ya, terus nek dijumlah Mas Gareng. Nggih, I sampai A itu tadi hanya ada angka 90. Angka 9 dan 0 dijumlah angka 9 nek. Mesti dadi Angka 9 nek. Coba Nggih. I 14 9 Nggih. N 14 Nggih. pira kuwi 23 Nggih. terus D 4 17 O 15 42 terus N 14 42 karo 14 50 6 6. nah 56 terus E 5
swidak siji. Swidak siji, S19. Swidak siji karo 19 70. Lah 80. Nggih 80. 80 ya terus I9 89 A1 kan 90 angka 9 lan angka 0 dijumlah angka 9 neh. Nggih leres. Mongko hadis Nabi Rasulullah di surat apa ya Al-Balad nek ora kleru ya. Nggih. Kuwi ayat 90 sudah mengatakan akan ada negara yang berdiri di atas awan yang dikelilingi samudra dan akan menimbulkan banyak ulama. Ternyata negara itu tadi Indonesia. Lho negara Indonesia iki negara Badaltun, Thayyibatun, Barakatuh. Berarti sing nemokke Indonesia kuwi piye luas. Ya wong priyayi kabeh iki ya ulama, budaya, berilmu, kreatif, berinovasi. Ulama yo larang. Nggih kados menika tenggene SMP 5. Kula kena slogane keren kuwi mau ya kreatif, energik, religius, edukatif, nasionalis. Kula niki tenan wis menyentuskan beberapa siswa yang sangat luar biasa. Lah iki prestasi-prestasine. Prestasine kathah sangat. SMP Negeri 5 Ponorogo yang telah diakui oleh negara diantaranya satu sekolahan Adiwiyata Nasional. Hebat toh. Adiwiyata kuwi pengelolaan kebersihan. Betul. Pengelolaan sampah. Pokoknya kene kabeh resik-resik kabeh. Artinya piye Mas Gareng? Sekolahan Adiwiyata adalah sekolahan yang peduli dengan budaya dan lingkungan. Betul. Alah. Termasuk kebersihan, ketentraman, kesejahteraan lingkungan dari sekitarnya dan juga lingkup SMP 5 di sini. Gitu Mbak Yatno. Dengan ilmu kita muda, dengan agama kita terarah, dengan budaya kita indah. Betul. Mula antara budaya dan agama tidak bisa dipisahkan. Mula SMP 5 Ponorogo wayangan. Sing SMP liyane masih mambarangi urung wayangan lho. Dereng, Mbak. Ayo pindah saka Sukorejo kae aku wae. Terus iki ning SMP 1 ora aku iki. Ya Mas Imam nggih. Nuwun sewu. Nggih, pikantuk menika dawuh-dawuh saking Dr. Andes Mulyono MPD menika selaku kepala sekolah. Menika partisipasi luar biasa ingkang dipun sengkuyung menika saking ketua komite. Beliau Mas Ikwanul Abrori. Kuwi ketua komite nih. Komite kuwi sing rigene para masyarakat ayo enek SMP 5 dienekne wayangan. Wayangan. Ngoten. Jadi penjenengan pun bapak-bapak wali murid, ibu-ibu wali murid jangan sampai merasa itu ditarik. Betul. Sebetulnya aladina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tadi sekolah iki padha karo aladina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah. Urunan sedekah kuwi mang wa mimma. Ngene lho. Mas Gareng. Nggih leres. Wong ngene iki kocok wareg ya metu kabeh ngene iki. Nggih, pokoke lek nuwun sewu ya yu ya. Jenenge luar biasa. Ki Yatno Gondo Darsono itu dengan berbudaya dia bagus, dengan ilmu dengan luar biasa, pendidikannya ya ora ketinggalan karo bocah saiki. Mula kena diarani KRT. KRT ki apa? Apa? Karet. Kanjeng Raden Tumenggung. Kowe iki aja sembrono disebul dadi. Ya ora, aku ora lho yu karet iki. Aja sembrono didilat mlonyoh. Ha lha iki mandi-mandine dalang Yatno ki tenang. Bengi ki mandi-mandine. Alhamdulillah. Alhamdulillah Mas Gareng nggih. Mugi-mugi pinjan pun bapak-bapak dan ibu guru yang sudah akan purna. Betul. Tugas mugi pinaringono panjang yuswa murah rezeki. Amin ya robbal alamin. Wah, kowe ora bombong kepiye Mas? Nggih, pripun? Tadi sore sing pentas alumni SMP Negeri 5. Betul. Oh, betul. Kerep nyanggonku soalnya ya njaluk warangan kuwi. Nggih, asmanipun dalangipun sinten Mas? Dek Farel. Tak kira nek Bu Irin. Dek Farel. Sekarang sudah
Wonopayatan SMKI. Oh, nggih. SMK 8 Surakarta. Muga-muga anakku buah wayangane apik banget. Amin, donganipun panjenengan mugi-mugi dipun ijabahi dening Gusti. SMP gangsal nggih kala wau ingkang nembang sonten wae. Kula raosi kali Mbak Suci. Bocah kuwi suarane apik-apik. Ah niku wau panjenenganipun Dik Saina. Coba Mas Geleng. Mbok menawa besok Dimanfaatake. Niki tak campur sarine ta. Anak kita dari SMP Negeri 5 digunakake coba Mas. Iki campur sari apa campur aduk Mas? Nggih, campur sari to Ugi wonten penyanyinipun niki kala wau. Nggih, Dik Anggi. Mbak Anggi. Mbak Anggi, monggo alumni SMP 5. Mbak bilih menika Nggih. Bapak saking SMP 3 nek mboten klentu nggih. Dik sinten asmanipun? Terus Kamto, hah? Sing ingkang badhe Ini nyanyi. Mbak Anggi. Mbak Anggi. Jan Anggi orang-orang. Anggi. Lagunya apa Mas? Mas napa Mas lagunya Kedap Mas? niki Mbak Anggi penyanyi. Nggih. Mbak Anggi minggah panggung. Wah. Monggo Mbak. Luar. Seperti Mas yo, seperti berpacu dalam lagu musik. Pun sampun. Kula teng mriki, Kong. Oh niki lho. Telat tok supote. Aja kung ngono to. Lah pripun? Yatno. Nggih, Yatno. Wilujeng, Aku roh kowe tur bojoku tak putas iki. Oh, alah. Pun ta mboten sah diwas wayange sak kotak kadol. Adek kok Kandhane ninting. Mbak Anggi luar biasa tenan aku kono enek Yumami terus nggih. Oh, lha iki sik siji neh. Nggih. Niki Mbak Ayo Mbak. Saina niki nggih. Iki ya siswi SMP 5. Iya, ini asli dari Bungkal sana Mbah Yatno. Oh, Bungkal. Jan tenan kok ya. Mbak Mami karo Mbak Anu lenggah. Saung. Oh, anu lenggah. Sawo. Oh, nggih. Ya, lagunya apa, Bu? Neng Lagunipun apa? Pripun? Aja kleru menampa. Nek cara Jakarta ndelok bocah wedok ki neng. Nggih, kula nimbalne abah ngoten. Nek cara Solo nduk. Nggih. Nek cara Kaman nggon kuwuk. Nggih. Lagune apa, Wuk? Nah, Apa ya? ya, langsung mawon Monggo, mriko kali nggih. niki. Ya. Ayo, Mas, Monggo, monggo, Mas. Ya. Lagune wis manut awakmu kono gen ngetutne. Ya, ini dari siswa-siswi SMP Negeri 5. Sing ngibot ganteng ora jamak anu Mbah Yatno. Ayo, yo. Monggo, Mas. Nggih. Yuk. Nom aku yang nguli kuwi. Menika nyidam sari nggih, Mas. Nyidam sari Pamas lirama mergi wong bagus aku kang bakal ngliwati senajan lintang iloko semono janji prasetyane dan sakemanteleng netra rinoso krasa rasane jagat raya kelingono keran samudra ora ilang
suarane apik mung temponya durung pas Mas. Ya, emang sing teng mriku tanahe jenenge keyboard niku angel, Kong. Niki sing mriko, Dik, diperkenalkan dulu namanya siapa? Hafid. Hafid. Dari mana asli? Dari Rumah asli. Rumahnya Brotonagaran. Oh, terima kasih. Sekarang kelas berapa? Kelas 9. Kelas 9. Waduh, Niki genten. Niki nggih ditepungne nggih Mbah Yatno sing tengah. Iya. Niki adi wedok cilik. Asmanipun sinten? Sena. Sena dari mana? Sawo. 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 Bapakmu jenenge sapa, Nduk? Pak Mejus, Mas. Lah, dalah. Oh, bapake mawon tukang kendang lho Mbah Yatno niku. Oh. Iki putrane Pak Mejus. Sukses selalu, Nduk. Pokoke ya wis diudi wae supaya dadi sinden sing pinter. Nggih, Pak. Lek sing kono ki wis ora tak tepungne kok. Nduk Ale. Nggih pun apal lek dulur mriki kok ya. Kok dibeda ngopo to? Kok ya mosok SMP ki. Kelas pira, Nduk? Kelas tunggal. Alhamdulillah. Nggih. Gurumu sapa, Nduk? Pak Joko Bilowo. Alah. Lah iki sik kondang guruku to lek nang SMP 5. Lah sinten jenengan? Lha ya Pak Jainul. Pundi? Lho Pak Jainul ke tenan. Enek sinden mameh kene tak junjung, kene tak junjung. Lho. Kok terus ngoten? Nggih, Pak Jainul kecakne Pak nggih lenggahipun nggih. Ayo dintekke sik Mas. Monggo, Mas. monggo. No. Gantian nggih, gantian. Dam sari apa masliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati senaksan lintang luku semono janji prasetyaning ati tansah kumentaling netra rineksa rasa rasaning driya Miberot sajagat Yang tengah, monggo. entekke monggo. nalikane rae
sajroning atiku nalika sliramu ninggalaku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa asoy Tak suwon rino lan wengi muga-muga Gusti dijabahi Sapa pananggonmu bali bisa kumpul kaya ing ngene sing numpak ndara taun nono windonono tak enteni ing pucu ing tresno balong nangka bebasane mok katon sliramu wae tepuk tangan gadiangan aku hebat nun sewu mas sing latih sinten mas iki mas salah satu coba sinten sing latih sinten iki sinten mas sing latih campur sari sinten nggih nuwun sewu niki kula mumpung beto mik niki sinten sing latih sinten mas koordinatore sinten nggih adik niki asmanipun sinten mas Dedrik. oh sinten Dedrik. Dedrik. Wah, jan bocah gumu. kudu sregep nggih Mas. Khususnya sing ngendang barang kuwi kudu sregep. Kok nek arep ngendang tangane dikeki anu aspal sih. Ben genah ya. Engko rong dina pisan ya nang gone Kang Anto kono. Njaluk tulung kon gaboni. Pupung krawitane iki sing latih benjane Mas Catur, nyuwun warah karo Mas Catur ya. Oh, Mas Catur ki nek segala sesuatu di luar kepala. Apa nek wedokan wis. Ladalah. Matur gunging panuwun. Kriting gedang telo titik-titik waton rata nggih. Sembah dhuwur Mas. Nanti iki gentenan sinden ku ben aja mubatir. Iki disidakne Mbak Yu. Niki disidakne. Yo ngalah ya, alah kok yo gur tangan to sing diambung ki mbok yo. Lah ya napa lho kok nyato wong jenenge anu napa niku ngabdi teng guru kali ngeten nggih cium tangan. Ngaten niku wong dawuhe Pak Mulyono. Nduk, kowe lek karo wong tuwa kudu iso ngajeni, iso ngurmati, aja dadi bocah kaya wong ra roh pendidikan. Ngoten lho pendidikan. Mula SMP Negeri 5 ada seni kerawitan ya ta? Betul, betul. Kuwi secara tidak langsung melajarkan yo kuwi budi pekerti. Leres. Kerawitan ki mengajarkan budi pekerti. Nek biyen wah tenan. Zaman saiki mare wis undang-undange Mas Gareng. Dadi Pak Guru karo Ibu Guru ki repot. Arep minterne murid ki artis lenting kok kena undang-undang anu apa ku jenenge pelindungan anak. Nek biyen aku ki diantem hapus anu kuwi kerep saka belengku. Oke sami mawon kok kula ora iso. Ning aneh Mas. Pak Guru jewer, Pak Guru nempiling, Pak Guru ngantem hapus kuwi ora kok nglarani ga. Heeh. Muridé ben nekat nggone ngudi marang ilmu. Leres kok. Niku nek jaman riyin, nek jaman riyin. Iki tengok-tengok maca Quran muridé malah, "Ayo napa kuwi?" Kalah karo murid. Wujute nggih kurikulum ingkang semakin maju. Wontenipun kurikulum dari 8
berapa gitu sampai sekarang merdeka dan juga yang lain sebagainya nanti muga-muga ya teko semene wae kurikulumnya aja diurak-arik kaya biyen. Malah muridnya bingung, Pak gurune ya bingung. Ning aku percaya kok Mas. Nggih pripun? Di Kabupaten Ponorogo iki ngendikan Mas Indu iki akan diadakan sekolah seni. Sekolah seni. Ini tadi anak-anak sekolah ki orang yang Solo di Kabupaten Ponorogo akan diadakan sekolah seni. Alhamdulillah. Iki ngendikane Pak Bupati karo Mas Indu Prawoto. Mugi-mugi kasembadan. Dadine wong arep pengen ngerti seni, ngerti kawruhing budaya, ora dadak adoh-adoh metu saka kutha Reog Ponorogo. Mugi-mugi pangangkat dipun ijabahi dening Gusti Kang Maha Agung. Iki dimanfaatke Mas Gareng. Nggih, namung dawuh. Kadung nampa amplop ke guru tenguk-tenguk karo mangan. Nggih, namung dawuh panjenengan iki Kang Baken. Kedua iki Mbak Mutiara dengan Mbak sapa ki? Mbak Mika. Mbak Mika. Ya iki duduh seni kabeh iki ya. Mbak Mutiara putrane anakku Dik Nak Marsudi Bawaleksana. Nek Mbak Mika ki putune Masku, Mas Kasmo. Mas Edi Kasmo Swarga. Ibunipun nggih Pesinden. Pesinden. Nggih Mbak Mami Seli. Mbak Mami Seli. Ugi ingkang ibot niku nek mboten klentu putrane Pak Joko Bilowo. Masa Nggih Pak Joko. Iki lho Le. Sanes. Oh. Lho, kendikane SMP 5 putrane. Alah, putrane Mas Joko ki ngungkuli cah wedok meneng. Terus ingkang nyanyi niki mau pakai sanggul putrine Mas Bejus, tukang tepung. Tukang tepung. Lah niku sing nabuh niku enten putrane Mas Bores ya tukang tepung. Betul. Lah ndene anakku ki kudune ki ya nurun darah seni ngono. Lah anakmu nurun darah apa? Darah kotor. Ayo Mbak Mika dan Mbak Mutiara. Maju yo. Sore-sore pada bulan. Ayo kanca pada dolanan. Bebarengan rame-rame Padha kucingan. kae rambulane. yen di sawah kok ngawe-awe. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh jak turu sore-sore. Agetuh asale saka telo. Alat-alat getuh asale saka telo. Motong ngantuk iku tambane. Yo. Wonten Mbak Mutiara, wonten Mbak Mika. Mbak Mika karo Menika Mbak macange Mutiara. ucapan selamat dulu nggih Mbak Mika untuk SMP 5 Ponorogo. Monggo. Oke, selamat ulang tahun SMP 5. Semoga semakin maju. Amin. Generasinya semakin hebat-hebat. Semakin maju nggih. Nggih, terima kasih. Iya. Barangkali dari Mbak Mutiara. Nggih, semoga semakin jaya. Nggih, terima kasih dari Mbak Mutiara dan juga Mbak Mika, Mak Cange. Nah, niki langsung hiburan mawon nggih. Nggih. Nggih niki wau ngapunten janipun wonten pamundutan Tresna Waranggono saking Pak J. Oh, Pak Jainul lho. Nggih. Oh, wong Tresno Waranggono oke. Lha iki Saking atur musike minggah panggung nggih. oh nggih. Oh nggih, Pak Jainul nggih. Nggih, ngoten nggih kula saestu to. Nggih, musike Tresna Waranggono pripun? Sudah Pak Jainul lho niku. Oke nggih, Dik.